Aja banter-banter jamaah oke. Jamaah. Gak percaya. Aku ndingi ya dibel. Wis to, sampean percaya aku buka. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya ta bener kok. Iya bener. Iku aja lucu-lucu lho enek maju bojo lho engko yo nang. Sama nyanyi aja ndak. Gak usah ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Gus gendeng. Ndeng. Iya to, kok malah ndeng. Lah biasa maju dar kan. Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon nyapa. Nggih pun monggo mandap. Mandap. Alah. Ada guse. Iya, nyuwun sewu Gus. Alah. Bocah teh kaya ngono. Ngapunten lho Gus. Ngapunten nggih Gus. Wow, pas kula wok jenengan ningali napa mboten? Kok wok ora trimo ningali, ora trimo mirsani Guse mek. Ya aku ndak penak pas ngene-ngene. Lah Guse tapi yo mantuk-mantuk ya. Ngapunten lho Gus. Ngapunten nggih. Ya ngene iki lho no, antara agama karo budaya itu harus berjalan. Iya. Seiringan ngono. Nyatane yo apik tenan to? Apik. Dalam berdiri, wah minta berdiri. Oh. Kalau juragane nesu dudan-duding. Aku kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kayak sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok masane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kan kene iki ra ketok lho Mas. Lah iya wong ngono ya klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono aja. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to? Maksud Lah nyapa kok dilokne Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora kok edan kuwi ora ana. Gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, Dadi berarti genah ning agama mudeng babakan agama. heeh. Mula heeh. Kayak ngono wis tak anggap mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap Mbahku dhewe. ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ngilmu, mergo- Niken Salindri ki ora gur nyanyi ning yo ngaji. ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Heeh, Mas ya to niken Salindri ra tau poso. Nek kan ya Ngono ya aja ngaji. dicethakne. Loh, jujur. Poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak. Karena kan ada masa-masa Iya, untuk paham. halangan. Heeh. Nah, yo. Masa kowe sesasi halangan terus. Ndahne yo. Ya ora mungkin to Aku ki sesasi. puasa loh Mas. Alhamdulillah. Dek inganane pas Maghrib. bulan pertama. Hari pertama kok bulan pertama. Kowe jane poso arep setahun mau piye kok bulan pertama. Hari Hari pertama. pertama. Hari pertama aku puasa. Alhamdulillah nutuk Mas. Nutuk maghrib. Nutuk maghrib soalnya jam Alhamdulillah. loro wi mau aku mangan sih. Jadi wi mau digeng ganjil sampai maghrib ngono lho Mas. Makanya jam loro awan wi aku mangan. Ora kenek. Ya ampun lah kok poso beduk to kowe. Beduk lek jam 12 aku jam loro. Napa Gus lek poso jam kalih buka niku napa Gus? Anu Kae wong wi rada anu Mas. nah gak krungu. Rambute ketutupan rambut iki lho. Kupingnya ketutupan rambut jadi malah Gak kadang lek ditutut rambutnya sakopoke. Ya ora dicedhake sakopoke. Ya ora kenek jenenge poso maghrib kuwi isuk ngono kae setengah papat sahur setengah papat isuk. Ya toh sampai maghrib kok jam loro buka. Lah nyapa? Nggih aturan dhewe agama ndi sing mbok anun. Jam 4. Loh, jam 4 ke sahur, setengah diwajibkan dan dianjurkan setengah 4. Jadi jam 6 gak oleh sahur jam. Wis sarapan jenenge. Ya ampun. Oh iya, berarti jam 4 tet ya. Setengah 4 lah iso. Jam 4 wis imsak biasane. Lah iya setengah 4 kuwi ndang sahur. Siapanku bar sahur ge ndang persiapan ning masjid. Heeh, nyapa? Golek takjil. Ya salat subuh. Oh, Salat subuh. Barono Sampean- langsung maghrib. Lho. Ya astagfirullahaladzim. Salat subuh jam 4 toh? Ya. Jam 5 toh? Heeh. Jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, Kok jam 11, 12, 13, rolas? Kuwi 4, 5, 6, 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam toh Mas? Kok suwi yo mati no?
Lah iya kok suwi men. Kok iso 18 Setok, jam aku ki kok melu oh to dina iki awur kuwi. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 jam. Lah ngono 18. Lah yo manut ae. Ya manut tembo ketularan. Ngerti ya Gusti ndek ingi iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah ngejak aku anu ae buka sik ae. Ya ampun, buka dhisik jam piro bukane? Buka sik jam 3. Ya apik berarti. Wi ya apik wi melu Guse kono. Jare Guse to. Heeh. Halah nyapo poso wong mandak ra roh sapa-sapa. Ngono ya. Aku ndek iki ya dibel ngono. Dibel aku, Bang ning ndi? Lah wi Mas yo diceluk Gus anggitmu ya mokel wi. Alah. Aja banter-banter jamaah ayo kae. Jamaah. Percaya. Aku ndek iki ya dibel. Wis to, sampean percaya aku boga. Enek Mas Tete Mas ya. Aku ya ngono nok. Nyapo? Aku di video call. Bang ning ndi? Kerja Pak. Ning kene lho mancing karo aku arep ngombe kopi ngono barange. Domongi ya. Wong iki asline poso mutih wi. Poso mutih. Mangane kapuk, kapur barus. Ora ya. Nak, iki yo ngaji, yo nyeni. Yo ngaji, yo berbudaya. Masya Allah. Wes saiki lagu apa sing arep mbok aturke? Mergo jamaah sing padha rawuh iki ngenteni sampean ket isuk mau. Iya, alhamdulillah. Anak sing kok Lampung barang. Temu kangen Mas ceritane. Nggih, berhubung ini tadi yang melihat ibu-ibu memakai jilbab-jilbab semuanya. Bapak-bapak memakai kopiah-kopiah semuanya sangat budaya sekali. Wah, tenan. Pemeneh Pak Soleh iki mau ya ndongaren ya nggih kopiah iki mau Pak Soleh. Heeh. Kuwi klambine kopiah karo busana muslim metune riyaya tok arepe poso. Ora wi mau nggih kopiah gara-gara bar dipetal karo mbokku, mangkane malah nggih kopiah. Oh alah. Iya nak. Nah, iki berhubung apa bulan Ramadan. Dadi lagu-lagune sing Islami. Wes lagu apa? Nggih, monggo Mas. Tambal ban mawon. Islami kok tambal ban? Sing lagi seni kuwi ya, Mas. Iya ning ora kok Islami terus lagune tambal ban. Terus lek nyanyekne piye? Ya dinyanyekne pomone dadi siire diganti, lirike diganti sing Islam. Islam. Contoh. Jajal Mas nadane Mas. Bah iki lho. Mas Ipan. Mas Ipan masih hidup ya? Iya, terima kasih. Cek meger-meger. Iya. Bocah. Ya, peteng gitu loh. Lah iya. Wong kok ngedop no ya. Mas Bambang sudah menyeliti. Apa? Mensiapkan syairnya belum? Aku liriknya. Nah, dirungokkan dulu ya, ini kan ya. Nggih, Bu Nyai, nggih. Wulan iki, wulan Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Heeh, asik. Tuk. Pripun Bu Nyai? Pucat? Kak, aku iki jenenge profesional kerja. Dadi iki mikire iki spontan, ora terus direncanake dengi-dengi ora. Ya paham ndang nyanyi yo anggitmu yo mikir to asine. Bulan Ramadan. 30 dina. Iya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya ta bener kok. Iya bener. Ngadakne pengajian. Karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri. Asli kota Kediri. Iya. Piantune ayu dan seksi sekali. Dan sampeyan lho. Aku ya? Heeh. Iku aja lucu-lucu lho enek maju bojo lho engko yo nak. Sama nyanyi aja ndak. Gak usah ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok?
Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan. Harus keluar lagi. Gus Gendeng rasa ditokne lho. Bene. Benak dhewe ae. Kaino pengen nyanding sampeyan, mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aning kono ya. Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedhok awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Ndingi malah grendel kuning. Apa? Sangune ning dompete gol 10.000. Kadhelek mancing nggih topi SD kuwi. Rambute loken wanen kabeh ya. Bocah atik kaya ngono. Ya, wis iki. Ndang. Dalu niki pengajian rutin. Malam Jumat kliwon daleme Gus Gendeng. Nah. Bintang tamu duwojo nikan salindri. Muga-muga sedaya paring rejeki. Gus Gendeng. Deng gendeng. Gus Gendeng. Deng. Iya toh, kok malah deng. Lah biasa maju dar kan ngono. Lah lek Gus Gendeng berarti ya jendeng. apa? Gus Idumu kan. Muncrat-muncrat kok gigi raup. Wah. Wah, ambune. Yo. Gus Gendeng. Gus. Gus Gendeng. Gus Gendeng. Gendeng. Aja ngono. Ora. Wong tuwek aja dikedulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi mau ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asine ki wis rene Wes. kabeh. Kowe lah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo alas macane petuk wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sekti. Khusus iki Gus Gendeng. Mergo wong iki sekti. Sekti lho, Nak. Sekti iki marane ngalase kewan ra gelem nyedek kok. Lho aja meneh kok kewan demit. Waduh Gus Gendeng balik lagi. Ah, ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedek pas saya Gus Gendeng ning alas. Sebabe nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok Ra ngono ketok, lho. ya. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Kae metune kapan? Kae to. Mbuh, kae. Pokoke nyanyong lek metu dhewe. Ya. Ya, monggo. Yuk Sekti bersama Kiai Jamus Niken Salindri. Hamba gede tak sebrangi banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji melawan kapangku kowe masih Sekti ya, Sampun. Nak. Heeh, iki Gus Gendeng mboten minggah. Ya monggo timbalono, Nak, timbalono. Monggo, Mbah. Gus kok Mbah. Loh, iki mbahku dhewe kok. Ya Mbah Gus ngono. Mbah Gus. Monggo Mbah Gus Gendeng. Oh, tasih foto Eyang Mayang Koro. Dudu kok kaya. Monggo Gus Gendeng. Kunes kunes saji seswa rama Weh. Waduh, njaluk udut. Joget pindho njaluk udut. Oke.
Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon Nggih nyapa. pun monggo Nggih pun monggo mandap. mandap. Aja. Tuan rumah. Oh iya. Iki Gus Gendeng ya iki Gus Gendeng. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok. Anu maksudnya selamat ngoten lho Gus. Selamat juga melok. Iki. Angel ta. Angel makane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaahe. Waduh. Inggih, maksud kula niku mugi-mugi jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing kleru. Wow Gojek lho Wow Gus. namung Gojek nggih Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku iki. Inggih. Los. Guse niku lek Ngapunten, basa Gus. tertib kok ya. Kayak mau Inggih. guyon tok lho nok diberane. Nggih mau namung gulan apa Mas? Guyon kok gulon. Mau namung guyon lho Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Mas. dolanan lho nggih nyuwun Oh, sangune Gus. Alah. Ora oleh engko sedo kok sangu barang iki ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Engko, Bres, ngono. Ora oleh mbah sangu saru. Lah men nampane apa? Lho. Iki to, Heeh. duwiti wedang kuwi lho. Wedang loro kuwi ora ra diduwiti. Cilaka ngono. Monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd dumateng sedaya jamaah malam Jumat Kliwon. Sedaya ingkang sangat kula hormati jajaran dari Kapolsek sedaya. Dalu niki kula mboten badhe ngaos mboten, memang sengaja napa naminipun kula ngrawuhaken di bulan suci Ramadan niki pengin nyeneng nih. Jenengan sing wis dino mikir sawah, sedino mikir masalah, sedino mikir anak nakal, sedino mikir utang, wis dalu niki kula pengin nyeneng nih jenengan dengan saya menghadirkan genduk kula Niken Salindri kalian kadang kula kali joglidik kali jogluduk. Adapun napa naminipun kula dalu niki karo genduk Niken Tunggahne kula pantun nembe badhe ngomong mawon. Mohon maaf atas segala keterbatasan tempat dan sebagainya. Namun demikian alhamdulillah napa naminipun tanpa mengurangi semangat panjenengan untuk terus napa namine menghadiri acara dalu niki. Kula mengki ngajinis diluk mawon saderenge mengki jogluduk kalau joglidik niku minggah. Lah nduk, lha malah jagongan dhewe iki piye to iki? Ken Ganggu wong foto sapa sing foto? Pak Babi. Pak Babin niki Oh, lho Pak ngrepoti. Babin. Wah. Foto ta lho. Babin. Lah nggih Lah Pak nggih Pak Babin. Lah kok ngomong babin? Kula. Niki Pak Babi ndambet to babi. Oh, Pak Babin foto iki kali ngadeg Babin. wong pengen ndoh raimu kabeh iki lho, ngadeg. Masa basa Arabe wajahe rai. Ya iya bener. Mane apa wase ben delok raimu. Pon niki lek mboten pripun? Nek ya mbuh terserah. Lah iki sing ngaji sapa to, Ken? Genane lho. Alah Ora ngaji sida kungko. ngaji. Ora sida to? Ora sida Ngajine ngaji. mengke. Engko sadurunge dulur lanang klitik munggah. Oh, nggih. Oh ngoten. Terus Terus niki kula kula pun. mampun. Ya ya teko jamaah kok teko aku iki lho. Duh, piye to? Sampun nggih, Sampun Pak. nggih. Lho, jenengan mireng nyambak to? Niki diterus ning ngajine napa nyanyine? Lho, Ngaji. lho. Nyanyi. Ngaji. Wah sudah rungon bocah iki san. Rungonan ya, ngaji napa nyanyi? Lho. Ngaji. Nyanyi. Heeh. Inggih. Pripun Gus? Makula matur nuwun lho Gus. Iya. Niki saking Lek. jamaah kuatan. Kacang. Sampeyan yang nyanyi ora kok bakul kacang. Nyapa lho wong kae guyu iki? Endi to? Sing nyoteng ya bene to, kuwi kan YouTube sampeyan to kuwi. Nggih. Guyu bareng ra melok nanggap Loh. guyu. Somben ditanggap dhewe ya.
Sing Iki nanggap matur- sapa? Heh? Sing nanggap sapa? Yo ngenteni wong-wong. Iya, ngenteni wong-wong. Nggih nanggap dhewe apa nggih mangane bingung kok. Nanggap. Jamaahé lo ya Allah diparingi suguhan. Loh, Masya Iki Allah. mau buka bersama loh, Nok. Oh ngoten. Buka bersama gratis disuguhi karo Gus Gendeng. Alhamdulillah. Kurang baik hati apa Gus Gendeng ini. Jamaahnya disuguhi aqua, disuguhi apa Jeruk, jenis salak. salak. Lah sedangan bintang tamu ning kono mau kopong iki, Mas. Ora suguhi apa-apa iki. Kena enek ra ketok sampean. Apa disuguhi akeh kuwi ya. Ora ning ngono. Iki Gus Gendeng itu mengutamakan jamaahnya dulu. Ku awake dhewe gampang. Awak dhewe dispesialkan. Spesialkan. Dispesialkan. Nek mburi mah nek kulup. Ayo, Nggih. nyanyi salagung kas, Salagung. engko ke Om Duojo dikon Nggih. munggah. Saiki Iya. Gusé pun cekap nang dereng. Wes aku Pun toh? tamu dhisik. Nggih pun jenengan tilem mawon. Setono ya ben action saya nyapa jamaah dulu. Gus iki bene ning dhuwur panggung, Nah. engko lek ning ngisor darai ngluyur. Lah ngoten Gus jenengan teng mriki. Gawe tumon to. Seorang Gus ya. Beliau iki karo jamaah sayang lho, Nok. Sayang, karo Lah. aku ya sayang. Ora Loh, sayang wong piye to? karo bojone wong ya sayang. Ora ning ngono. Maksudnya iki sayang kepada jamaah apa? Ket sore mau Heeh. noto ngene iki, nggih lungguh, nggih lenggah iki, karpet iki. Kuwi Gus dhewe sing Gusé ngapa? dhewe. Masya Allah. Piye to? Terus, Wah, lek renek lho, koyo sesosok Gusnya tuh enggak ada. heeh. Biasanya nang kongkonan, iki gak benake Sosok dhewe. barang. Sesosok. Terus. Itu pokoknya Terus. luar biasa Gus Gendeng Luar ditungake. biasa. Ditungake sehat selalu nggih Pak Bu Pokoknya nggih. Amin. Panjang Sabar. umur, Sabar terus ngomong sehat. jamaahe. Nek Gus Gendeng iki nganti loro, aku ya melok loro. Mas. Sebabe? Loro ati. Iya, aku yo no, loro. Renek sing ngejak awak dhewe nek soalnya. Lah iya, posonan sing tak jagane nggur wong iki tok. Iya ya nak. Iya. Nggih monggo. Senak kita nyun sewu monggo wedang Gus. Niki pun kula bayar dadi sampun to? Mbak bayar piro iki mau? 100. Monggo. Niki HP-ne mengke. Iya. Niki rokoke Gus. Alah. Niki koreke. Oh munggah ra nggawa rokok. Sampun Nan sampun. Sampun matur nuwun. Sum anakmu Sum golek iki lho. Alhamdulillah ngaji oleh jahe. Jenengan kersa, Pak? Tak kira lek emoh ngono Mas ya Bambang gelem. sampun, ngomongnya sampun. Sampun. Nggih pun. Ngomong ae ya. Ya. Gubuk asmara, Pak. Oh, nggih siap. Kok mboten teng hotel mawon, Pak? Nek ning gubuk bareng enek semute. Langsung mawon. Nggih. Nggih mboten bawa, Mbah.